Kepada para tamu dengan lebih dumugi lan pertandingan pernikahan dipun sekedhaken anggen didhahar amargi kedaharan kang sampun kasumedyaken pasukatan saking Bapak Trisno Ibu Titi minangka pakurmatan kagem panjenengan ingkang sampun kersa rawuh ing sonten punika. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi karo bakawah bagi kula wingi.
Bismillah kan menyebut asmaning Gusti kang Maha Welas lan Maha Asih. Allahumma yang ing amarta amartani Somo humaning ingsun ya humaning jati wasesa. Wasesaning jati ya wasesaning ingsun. Uruping datala tumurub Allah mubah jroning ambekan. Allah musik jroning ati. Ya rasa, ya rasul, ya rasaning pangeran. Gusti Allah ingkang maha kuwasa ingkang murba sejati. Kula nyuwun engket, kula nyuwun slamet. Kula nyuwun pangapura. Kula nyuwun teguh iman basuki. Teguh langgeng lan yuwana. Kula nyuwun pinaringan gampang. Tepi saking godha rencana lan sukerta kagem temanten kalih miwah kula warga. Kula nyuwun kabul kasembadan ing sedya kula. Dumateng kaki among nyayamong ingkang momong jiwa raganing temanten kekalih. Kula nyuwun idi, nyuwun pangestu. Mugi anggen pun badhe cali sukerta sarana kanthi bubak awah pinaringan kabul kasembadan. Pinaringan gampang, sak gampanging gampang, anggenipun pados sandang pangan lan papan. Kabul kasembadan miwah saged sembada kang sinedya. Kiai Bagah Nyai Bagah Gumbala Desa Jagat Pedayangan ing sadurunging omah sajabaning omah. Sadurunging pekarangan sajabaning pekarangan. Danyang Pendogo Desa kang angrenggani ing papan Tulungrejo. Para leluhur ahli kubur ingkang sampun sumaring. Kula nyuwun idi, kula nyuwun palilah miwah pangestu ingkang wilujeng. Putra-putru wayah paduka kula pun parnowi baksa. Nyuwun purbaning Gusti kanthi ngucapaken mantra bubak kawah kagem temanten kalih ira lan wedan miwah para keluarga. Mugi tansah manggih rahayu wilujeng kalih srubidonir ing sambekala. Bismillah. Bismillah. Bismillah asung puji dumateng ngarsaning Gusti kang Maha Suci. Bismillah mangolah-olah ing rasa. Gambuing cipta rasa budi karsa mugi nuwuhaken karya. Sakolakal bakal winimbuh pangangen-angen hanggung pastuti winujeng ngarsi. Aringing nampas lupus hangendhaleni kang den udi. Asmaullah, sifatullah, zatullah, af'al ilalah ing dalem sirullah. Mubah musik ing jagat raya karana af'al ilalah. Marmo angklis den udi sarandune nganggo kinarya astungkara donga. Netepi darmaning titah ingkang tansah ikhlas lillah lan billah. Kawruyan nuju ing ari kalenggahan piniji wonten titah Gusti Bapa Sutrisno Ibu Titi badhe netepi darmaning asepuh Maharja Sutami Maha Siwi. Pomo Angesti ilo-ilo kiranipun para kuno. Sejarah sujarahan kasing sedaya sedyaning budidaya dayaning Kridhatama ingkang mungging ing Nuswantara Jawa tansah ngastuti bagusing ati winimbuh jiwa Jawa kang jiwa Jawi sinartan agama minangka tuntunan budi lan pabekti. Pramila budaya gumbebak kawah arsa gineran samar. Hanane mung samar-samar kang kawedar. Gurip sinanggit werdi sinandi. Yektosipun sadaya pralampita kinarya donga kagem temanten kekalih. Sidhem permanem tan ana sabawaning walang salisih gegodhongan tan ana obat bebasan samirana datang lumampah. Tata sing ratri gumanti rahina jebdeling Sang Hyang Pradangapati sunare hanalai Sundala Yadi ngantos dumugi dalemipun Bapa Sutrisno Ibu Titi.
Kinarya asung pepajar tumuruning wahyu sinandi nenggini direjang asmara palakrama kagem temanten kalih ingkang nembe winisuda iralan edan. Sadaya brampe bubak kawasampun kasamentaken wonten wujudipun pisang raja talun gedang utawi gegadangan degananggung ingkang sampun pinarasan wonten wujudipun cok bakal ingkang jabet pralambita minangka bebakale minawit jajan pasar ugi sampun samapta Kendhaga kencana kendhaga mulya kendhaga kencana badhe binuka dening Bapak Sutrisno kendhaga mulya badhe binuka Ibu Titi dipun buka Pak Sutris dipun buka kendhaga kencana miwah kendhaga mulya sampun binuka sunar cahyane kendhaga kencana sunar warni seta kendhaga mulya sunar warni rekta utawi abrit pralambang saking pamutaing Rama saha ibune Bapak Sutrisno Ibu Titi ingkang duk rikala semanten Bapak Sutrisno titip dhumateng Ibu Titi katitipaken wonten ing guwa suci tinutupan wujudipun cindhe puspita sumendhe raga sejati punapa ingkang dipun titipaken Bapak Sutrisno dhumateng Ibu Titi inggih tirta kamandhanu tirta banyu koma sampun mastani danu menika menawi dipun wedharaken nggih bakal sijab kang bayi nalika semanten hamur resmi Bapak Sutrisno dhumateng Ibu Titi satemah pinaringan dening Gusti Ibu Titi Anggarabini Tunggal Candra ingkang winastan Eka Kamandhanu anggenipun Anggarabini Tunggal winastan Eka Kamandhanu inggih alam awung-awung Dwi Candra sinebat Dwi Manunggalaken anggenipun Ibu Titi Anggarabini panus maning wiji piringit paling Gusti ingkang maha linangkung laju anggenipun Anggarabini ngantos 3 wulan ingkang sinebat Trilokamaya alam pundhar anggir saksinana kemawon ingkang Anggarabini 3 wulan kedah nenaken dhumateng kautaman muna muni ingkang sae semunggah semungkem mring Gusti nyuwun mugi anggenipun Anggarabini boten gagar ingkar tanpa karya laju catur hanggojati utawi sekawan wulan anggenipun Anggarabini wulagang ing dhuwur garba sijabang bayi ing dayaning Ayu Pahni Banyu lan Siti sekawan ingkang minangka sedherekipun sijabang bayi ing dhuwur garba wulagang nalika semanten ngancik panca yekma jati nenggih gangsal wulan ing dhuwur garba anggenipun Anggarabini Ibu Titi wulagang sampun pinaringan sifat ingkang jangkep laju ngantos 6 wulan satloko jati ngancik 7 wulan nggih sabta kawasa jati sampun jangkep wujudipun sijabang bayi ing dhuwur garba pramila ambek pilih kinesaken lahir ing jagat alam padang tanpa beda yuswa ing sangang wulan utawi sangang sasi nalika semanten laju anggenipun Anggarabini Ibu Titi sang jabang bayi ing dhuwur garba mesu budi nutupi babahan nawasama bebasan mesu ing cipta sendhakep saleku tunggal nyuwun dhumateng Gusti ingkang Maha Agung sijabang bayi ngantos 8 sasi utawi 8 candra prihasta nawa jati nganti sakampuhan sinebat nawa candra Gasahari kinudrat dening Gusti sampun ngaturaken prajanjen dhateng Gusti ingkang Maha Agung Ibu Titi anggenipun Anggarabini kinudrat dening Gusti sangang wulan sedasa dinten yak langse gendhoga kiri sijabang bayi lahir ing jagat alam padang miyos saking Margayana lahir wujudipun Palestri nalika semanten
Ibu Titi ngendika, anakku sing ayu dewi, ayune sundul mendung sundul langit basane cahayu. Kinudang-udang dening Ibu Titi si jabang bayi sepeken dipun paringi tetenger utawi pinaringan asma inggih menika Ira. Pinaringan tetenger ayu Ira. Dinula mentah pinaringan dedaharan ingkang sae ulagang si jabang bayi ngantos dinten sak mangke kinodrat dening Allah sampun pinaringan jodoh inggih menika Bagus Wildan. Pinaringan jodoh Bagus Wildan. Lan tepi darmane sepuh Bapak Sukresna Ibu Titi eling-eling praing Jawi praing kusuma rombesing madu bebasane tansah muri-muri jaranipun para leluhur dinten sak mangke dipun tindakaken upacara bubat kawah. Maksud lan tujuanipun supados gampang gangsar lancar. Ira kalian Wildan anggenipun netepi bale wisma anggenipun pados sandang panganapan ngicali salwering Sukerta ngicali salwering Durgama kanthi nindakaken upacara bubat kawah lan sampun pinaringan uba rampe ingkang jantep. Ing dinten samangke ugi Bapak Sutresna Ibu Titi nyamataken berampe wujudipun tumpeng kidang saka ingkang sampun tinanjepan bandera Gunung Ujung Kurusa. Pratandha menika palenggahanipun dewaning asma dewaning kabagyan nenggih Bathara Kumajaya miwah Dewi Ratih ing kayuwangan Cakra Kembang. Geter nalika semanten tumuli mandhap saking kayuwangan Cakra Kembang Sang Kumajaya miwah Dewi Ratih. Lihat kalau ini kawan biar ada panjang montar dinonir keponang surung mengetetan padang katonang pajare purnaming gegono mandap Sang Kumajaya saking kayuwangan Cakra Kembang wonten dalemipun Bapak Sutresna. Tangkan lengkang garwa Dewi Ratih dherekaken Sang Kumajaya ing dalemipun Bapak Sutresna kula nggih singulung mula ingkang wonten ing Karang Kadempel ya Lurah Semar nalika semana nembe kemawon dedagongan kaliyan ingkang putra ana tas yo bekerja dengan maringsa senono oleh tedak ing dalemipun Bapak Sutresna Lurah Semar. Bagagat uga-uga sadurita embel-embel beda karo padatan awan iki kok ana dewa bagus dewa ayu mudhun ana ing daleme Bapak Sutresna iki ana apa Kumajaya lan Dewi Ratih nuringgih Rama Widulun ingkang putra ngaturaken pangabekti Rama Ismaya najan kula ngaturaken pangabekti Rama Semar ya tak tampa pangestumu ora lewat pangestri wong tuwa kaya aku tanpa ana dewa sakarone ana apa kadigane kok beda karo padatan yen biasane buka Allah kuwi ya ngono kuwi
Ning kok beda iki dewane mudhun ora daleme Bapak Sutrisno ana apa wae Kamajaya matur. Nuli Rama Ismaya kaget raos sing malah kula tembih kewala jejadongan kaliyan garwa kula ing kaliwangan Cokro Kembang. Ing dalemipun Bapak Sutrisno wonten wujudipun tumpeng kidang sapa ingkang sampun kinancepan bandera gunung ujung Kuruso. Menika kalambang panggahan kula Rama Ismaya lan sampun dados niat tekad prasyaning manah kula hamba bilih sinten kewala ingkang nindakaken upacara buka awak kamangka sesaji jangkep katen kula badhe mandhap wonten ing Arcapada Rama Ismaya ngono ya dadi yen ana wong mantu duwe gawe mantu sisan buka awak ubur ampene jangkep kowe bakal mudhun ana ing daleme ngono nuringgih Rama Ismaya lan sampun dados nyatekad kula ira kaliyan widang anggenipun badhe lelumban ing jagat asmara kula sabda tresnanipun kemanten kekalih boten namung ing donya nanging ngantos ing delahan Rama Ismaya lan tresnanipun ira kaliyan widang boten kados dene lan tresna kula kaliyan garwa kula Dewi Ratih tresnanipun temanten kekalih kados dene kula sabda kados dene Nabi Adam lan Ibu Siti Hawa kados dene Nabi Yusuf lan Siti Zulaikha kados dene Nabi Muhammad lan Siti Khadijah Rama Ismaya ya yen ngono babar pisan didongake muga-muga mangken sakaron iki selamat donya akhirat tresnane ora mung ing alam donya iki ing jagat alam padang nanging nganti tekan swargane Gusti muga-muga ira karo widhan iki tetep gegandengan asta bebasane di siji kanggo selawase wong duwe bojo ku siji kanggo selawase kaya nalika mau temu manten didongakake muga-muga iso mbangun balewisma kang kebak ing sakinah mawaddah warahmah sing tegese cukup sandang pangan lan papan lan dadi marganing kamulyan anggone padha jujudoan nuwuhi Rama Ismaya lan mugi-mugi ira kaliyan widhan menika saged gayuh kamulyane gesang kanthi lelandhesan ubur ampe ingkang kathah menika kala wau minangka tandha mugi-mugi sedayanipun saged jumurung dhumateng temanten kalih Rama Ismaya ya ngene ya dewa sakarone wong mbubak kawah kuwi ubur ampene kudu jangkep mula ubur ampe iki ming kanggo sarana donga sarana pralambita kudu dingerteni kanggo temanten kalih manten loro kuwi ana gedang sing darani gedang Raja Talun kenapa kok gedange manten kudu nganggo gedang Raja Talun amarga gedange legi ora gampang golekane mulai dadi manten ku rumah tangga iso duwe sifat raja karo ratu iso aweh iso sedekah paring gedharan wong kang lagi kaluwen paring keteken wong kang lagi kalunyon sipate ben budi bawa laksana gedang ngono minangka gegadangane kang urip muga-muga cita-citane manten gegayuhane iso keturutan kanthi dasar wis ana tetenger ing ngarep janur kuning kang wis melengkung tegese janah nur cahya kun fayakun ning yaitu ning temanten sakarone lan Bapak Sutrisno iso gayuh swargane Gusti ning saranane kudu ning marang kang gawe urip aja lali parintahe lan tansah ngedaya apa kang dadi larangane ing kono uga ana wujude Kendaga Kencana Kendaga Mulya yen wong Jawa kuwi ngarani daringan kebak isine ya kuwi wiji kang apik wiji kang unggul mula ing jerone kendaga kuwi ana berase ana wiji-wijane ya ana duweke jangkep nang ngono kuwi jenenge daringan kebak supaya besok irang karo widhan kuwi kanggone golek sandang pangan iso kabeh keturutan iso kabeh kalaksanan amarga wis dikebaki karo Bapak Sutrisno karo Ibu Titi kabeh wis dicukupi. Ing kono uga ana wujude
cok bakal kang jangkep sapa lumangsane yen krungu cok bakal kuwi jare sirik, jare musyrik. Ning ora. Wong Jawa kuwi tandha syukur marang Gusti maneka warna carane. Mula wujude cok bakal kuwi ana kendhi. Kendhi ngono minangka pralambange wong tuwa. Bapak Sutrisno iki betitik. Ya kuwi kebak ya kecangking, kotong ya kecangking. Mula Mbak Ira, Mas Widan nggih iso mikul dhuwur mendem jero jaga asmane wong tuwa. Aja nganti wong tuwa bebasan turu nglenderi ning jero omah, ana wong goleki mergo tingkah lakune anak ing jaba kono. Aja nganti. Mula kaya dene kembang kekudangan anak ngono minangka kudangane wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero. Mula tumindake kudu sing apik, sing apik. Kaya nalika mau ana temu manten ana kacar kucur. Ya kuwi wong lanang kudu iso nyukupi sandang, pangan lan papan. Sandang lahir ya kuwi busana utawa pakaian. Ning sandangane batin wong rumah tangga yen wis duwe bojo kuwi apa? Ya kuwi solah dawa tingkah laku muna-mune kang apik, kang sae. Kuwi sandangane wong. Pangan lahir dedaharan, pangan batin. Wong ora mung cukup dahar utawa mangan ning kudu duwe panganan batin sing arupa ilmu. Ngilmune wong rumah tangga ki apa wae. Aku yakin Mbak Ira karo Mas Widan wis ngerti. Ilmune wong rumah tangga kuwi ilmu kang apik ya kuwi agama. Agama sing apik. Kok menawa sing beda keyakinane monggo. Ning insyaallah agama sing apik, agama kang wis direstui dening Gusti ya kuwi agama Islam. Kira-kira ngono. Papan lair jode balewismo utawa omah ning papan batin ya kuwi swasana sing ayem tentrem. Wong rumah tangga kuwi ora ngalahke iso ayem tentrem. Mula saranane kudu kecukupan sandang panganan papan. Yen wis duwe bojo Mas Widan yen iki nyambut gawe ning 8 jam. Mulai sesuk nyambut gawe 12 jam. Jadi sempetan jam lembur. Tegese sregep nyambut gawe mergo nyukupi kanggo kebutuhane Mbak Ira. Kabeh kebutuhane Mbak Ira itu tanggung jawabe Mas Widan. Ing kono ana wujude dombolan. Bapak Sutrisno anggone mantu lan Ibu Titik dina iki ngumpulake sedulur-sedulure. Mula dombolan kanggo gondong, kanggo ngumpulake sedulur-sedulure kabeh sing perlu nyuwun dombolan pangestu. Donga sing apik kanggo Ira lan Widan muga-muga anggone dadi manten kasembatan gayuh rumah tangga sing apik jumbo kekudangane Bapak Sutrisno lan Ibu Titik yaiku rumah tangga sing mulya. Mula uga rampe sing sakmene akeh iku mang Ira karo Widan ana meneh wujude degan. Degan ngono ing jero degan kuwi ana banyu kang suci. Sing diarani tirta perita sari, tirta banyu, pramita lembut sari iki rasa. Wong njur degan gumantung sing ngrasake. Yen awake kepenak seger ya rasane seger. Yen banyu ngombe ngono menawa iki banyu kleu. Gumantung sing nunjuk, yen sing nunjuk awake sehat ya ora krasa pahit, ning yen sing nunjuk kok rasane awake sumer banyune krasa pahit. Kaya dene banyu degan. Mula mengko yen wis didongani karo Pak Parno kok diunjuk sing siji diunjuk Pak Sutrisno karo Bu Titik, sing siji diunjuk oleh Mbak Ira karo Mas Widan. Rasane engko kepiye? Ing kono uga ana wujude jajan pasar. Jajan pasar iki kaya sepene perlu. Tukune ning pasar Ponorogo. Tegese ana kuwi weruh, raga kuwi awak. Aja delok awake wong liya yen kowe durung weruh marang awakmu dhewe. Lek bahasane Mbak Ira ngono kudu introspeksi. Kudu introspeksi karo awake dhewe, ora gampang maido. Omneh modho manding-mandingake ora kena. Keluarga ing jaba kono ora kena dibandingake karo keluargane dhewe. Amarga beda cara, beda penatan. Yang rumah tangga ning jaba kono mbok menawa belanjane sak wulan wis 1 juta, ning rumah tangga dhewe iku sederhana. Belanjane sak wulan cukup 5 juta.
dadi ora kena dibanding-bandingake antarane rumah tangga kono karo rumah tangga ini. Lan dadi wong putri Mbak Ira ora kena gampang maidu. Biasane wong wedok iki seneng maidu Pak seneng. Salah dikit maidu, mulai dina iki ora kena. Kudu hormat karo bojo, kudu hormat karo garwane ora kena maidu. Mengko yen ana masalah apa wae kudu ditakoki supaya masalah dadi padhang lan dadi clear. Kuwi uga rampe kan wis samapta wujude buka kawah. Ing kono uga ana tumpeng kidang sapa. Iki menapa pasemon palungguhane dewa sakaroni pramila Dewa Tumajaya karo Dewa Ratih dina iki mudhun ana ing daleme Bapak Sutresna kang satemung paring donga. Tak sabda muga tresnane Ira karo Hidan nganti tutup donya lan tutup akhirat. Ya, diseseni padha karo dina iki pisan maneh muga-muga anggone kagungan kersa Bapak Sutresna Ibu Titik anggone njodohake Ira karo Hidan iki langgeng selawase, mulya selawase, pinaringan berkah saking Gusti. Ya, pisan maneh tak donakake muga-muga Ira karo Hidan iso nggayuh kamulyaning gesang. Nunggih Rama Ismaya kula badhe mirengaken donga panjenengan Rama Pikulun ya. Tak donake muga-muga tutup donya nganti akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun nyuwun marang Gusti Kang Maha Agung. Kun fayakun sabdatku pandhita ratu sabdatku dadi. Dadiya sak ciptane ingsun ana sak sedyane ingsun. Allahumma Rabbana bibarakati Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah radhiyallahu anhu kabulullah barakati Sayyidina Muhammad kabulullah alaihi sallallahu alaihi wasallam anhu kabulullah barakati Sayyidina Musa alaihi salam radhiyallahu anhu kabulullah barakati wa askabi bakrin wa usmama wa usmaroh wa alin awliya ilahu anhu. Allahumma asmorodono kula nyuwun dhumateng Gusti tentreming kulawarga Ira lan Hidan, tentreming garwa lan putra, tentreming maratuwa lan tiyang sepuh kekalih, tentrem rahayuning kulawarga. Allahumma masku mambang kula nyuwun rezeki saking pangeran kagem temanten kekalih, rezeki ingkang gampang sak rina sak dangune gesang lan sak margi-margi mugi pinaringan gampang anggenipun pados sandang pangan lan papan. Allahumma kinandi mulya kula nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa kagem temanten kalih pinaringan sugih bondo sugih donya bebasane dinanggung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah manggih mulya lan minulya. Mulya tegesipun sugih sandang panganan papan, minulya tegesipun kajen lan keringan. Duh Gusti ingkang Maha Agung, kula nyuwun dhumateng panjenengan mugi tinolak sakabehing sengkala. Sengkala kang teka ora tumama karya seger warase. Ya maraja Jaramaya, ya marani Niramaya, ya silapa Palasiya, ya midara donya, ya midasa donya, ya dayuda dayudiya, ya siyaca caya siya, ya si oma siya. Ana caraka data samala padha jaya moga godhonga. Mata Bagamanaya Jodha Palawasata Daparacanaka. Langgeng selawase Ira lan Hidan anggenipun sami jejodohan. Ini kumoja ratih mbok menawa cukup anggon paring donga marang Ira lan Hidan. Sepisan maneh didongake muga-muga anggone jejodohan tutup donya tutup akhirat. Pramila dumateng Bapak Ibu ingkang sami rawuh sepisan malih nyuwun donga lan pangestunipun mugi-mugi
Irak kalian dan anggenipun jejodohan tansah manggih rahayu wilujeng kacekapan sandang pangan lan papanipun. Ya sadurunge didongani lan sadurunge kendhoko kang kebak utawa daringan kang kebak disuntak dening Pak Parno Komojaya Ratih pun bapak nyuwun pamit kundur marang karang kadempel najan kula ginkaten Rama Pikulun kula badhe kundur wonten ing Kaliwangan Cokro Kembang nderekaken mugi tansah manggih rahayu Rama Pikulun. Kundur sang kakekane Semar ing karang kadempel. Monggo sami-sami tibu namini, kami dapat mengumpul bareng kalingan Bapak Badi Kusunta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa syadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa rahmatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bin ala nabi sakaratil maut. Rabbana la tuzigh qulubana hatta idh hadaytana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.